menurutmu lagu gamelane sing sering metu ning wayangane apa? Gubuk Asmara, Gubuk Asmara, Lali Janjine, Tembang Kangen, Podang Kuning, Podang Kuning. heeh. Sesi Podang Kuning, Gubuk Asmara, Nyidam Sari. Ya toh? Nggih. Nah, iki bar iki prei pirang dina? 3 hari. Pentasnya tanggal piro? Nderek tanggal 17. Tanggal 17 berarti awakmu prei petang dina to malahan. Nggih. Ya, tak kayak PR ya. Nggih. 4 hari kuwi bawa Gubuk Asmara kudu iso, Nyidam Sari kudu iso, Podang Kuning kudu iso. Asmara Ndono sinom karo Pucung. Kudu iso. Lungguh. Nggih. Lungguh. Matur nuwun. Ya, kuwi dan kuwi engko kudu perlu kuwi kudu apal. Engko aku ngetesku sak moodku. Aku pengen Gubuk Asmara, aku pengen Podang Kuning, aku pengen apa? Nyidam Sari. Sak moodku. Ya, kuwi kudu iso. Iso bawa Nyidam Sari, iso bawa apa? Kuwi sinom kuwi. Toh wong ayu iso. Toh wong ayu kenek. Toh wong ayu kenek. Karepmu penting dong dinge pas.